ndak lungguh koning Damar Kencana ndak suwun kepengestu mring para pinisepuh muga prantan sajening Gusti Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu kawula namung ndherek kersa maduka kagyat kang agra kang apindha sita resmi nenggih mustikane pawiwahan Dewa sang ya para tamu kakung swasu kebang beki sasana bali widhangun Prateng ungganing kang marang tinuju sigra lenggah wonten ing sasana panganti risangat moja pinanganten putri pangono pangudas maraning diri-diri kemarang awijining ladhe saking sangatong ya kawya sing tan samara